ada saka Jawa Timur yo ngene iki lho. Pripun, Pak? Ayo. Pamite ya sinau, mbuh sesuk. Sinau, ngaten iki nggih sinau e kula. Sinau golek bojo. Nugro jalan wates lor dalan. Hae hae. Iki sing apik iki mikir apa suarane ya? Mikir sing apik. Mie. Mie sinten, Pak? Serandemi aku. Mel? Dalem. Ana lowongan iki. Lowongan apa? Pak Pur. Piye? Dadi pendamping kulo. Jenengan purun mboten, Pak, duwe. Nah, dadi pendamping ku apa? Nggih. Ora. Mboten. Dadi anakku wae ra apa-apa. Sangko tambangon negari terlanjur cinta bersama Panji Anom. Thank you.
ya Pak Budi. Lha lagu sing ono siji wong telu. Teno. Ning lagu lho iki. Ha iya. Iku ya ming lagu kok Pak Budi. Pacane sarwa. Thank you.
Let's go.
Aku ya pengen. Oh.
Yo. Lok la, lok la.
sing paingan. Eh. Sejarah rel piye? Wis gonta-ganti kok kuncungi. Sejarah rel piye? Sing endi? Sejarah rel piye? Mungkin ngaji ya? Ya podo aku saiki. Ngaji mah. Sok ketemu ra, Cung. Sok ketemu ra. Sopo? Sing kon kae. Wis. Apa ring ulung di TV wae. Senajan urus di TV. Mungkin oh yeah.
Yo. Beta. Selamat. Pakai